to sus kok wong nggih. Syukur. Bocah dek gantenge kaya ngono. Lah iya to bocah. Kuangan lho, Bu. Aduh bocah dek gantenge kaya ngene. Roma kok Roma niki. Lah iya Roma. Ndoke rene, ndoke. Ndoke. Roma. Petuk mbok dek kaya ngene, bocah dek Syukur. sakne. Ger. Saja temanten putri nembe dipun boyong saking kebun binatang. Hei, Repepeh. Anggenipun Waksono. Ayo. Iya. Ya. Pangan. Senenganmu. Wis ta, wis. Terus. Wis. Dere golek sing ngono. Seleramu ngono ki to, Yan? Seleramu. Seleramu ngono ki to, Yan? Yan. Seleramu ngono ki to, Yan. Lah Yan. ya ora apa-apa to najan aku senenganku kethek ngene iki kok. Wes kethek to, wes. Enggak maksud iki bertingkah seperti kethek, tapi aslinya kan manusia. Iya. Ndak diarani kethek ora Lah apa-apa. iya. Sing arani kethek to. Diarani kethek belum tentu kethek. Nah. Lah ya sing ngarani kethek to, Yan? Lah ya. Ayo. Mandak sing arani kethek to. Sing ngomong kono lho. Sapa gak ya kowe sing ngarani to Mang ya Mbak ya? Lah mlakune ngono iki. Lho iya, tapi iki asline ya mendinane ngono kuwi kok sok. Wis to, lah iki ya ampun. Alah, Mas kira Mas. walah iki wis tak peseno kok isik kaya ngene to. Kira Mas, aku di Ora apa-apa, gila ya diempat kok sok. madhep rono, Mbah. Sing jenenge Roma iki weda. Nggih. Syukur. Bojoku Roma. ngene iki. Roma nek tuweki suarane ngene iki to. Lah jenengan sinten? Mbok Yani. Oh, iki Mbok Yani. Nek ndelok galake Mbok Yani. Mbok Yani iki mbiyen. Ibu. Lah ya. Ki Roma to. Roma. Roma suarane nek ngono. Roma suaramu lho ndi? Ibu. Akan aku nyanyikan lagu untukmu Cocok. yang berjudul Sebujur Bangkai. Kok tak tonyo lho iki nggekku lho iki. La ilaha illallah Tiada Tuhan selain Allah. Ayo akak kau nyebut nak. Ndake pisan kas. Boten guyon anak sa. Kok lek Pisan kas. Buyan. Kula niku nak dangu mboten panggih jenengan panten tanggapan mriki nggih arang-arang. Gitu. Siat nggih? syukur. Bocah dek gantenge kaya ngono. Lah iya to bocah. Kuangan lho, Bu. Aduh bocah dek gantenge kaya ngene. Roma kok Roma niki. Lah iya Roma. Ndoke rene, ndoke. Ndoke. Roma. Petuk mbok dek kaya ngene, bocah dek gantenge kaya ngene. Sabar Rom. Rom. Monggo Bapak Ibu kang badhe napuk, monggo. Lho. Kok mbok tawane iki to? Lah kiwa, tengen ping pindho kiwa pisan. Kurang ta piye? Iki ratu. Hei. Lah iya apa piye? Hah. Kayak ngene. Kaya mentolong inceng to iki. Ate ngono. Piye? Piye keadaane piye? Wis arek. Roh ye wewe. Ayo. Ah, Kok ya cek original ndak. Cek original. original sing arep dumuk sapa? Paling nyoli. Ayo melok aku ning nguri. Iki cek original, ya Mbak ya. Original. Iki urung tau kambon lanangan gas. Ngomongi yo. Iki urung Iki lho seksine. Sak lho. Berarti kuwi. Ora. Omonganmu tanggung jawab lho. Iya tanggung jawab. Jare senenganmu sing model ngene-ngene. Iya paham tapi nek kon nyekseni Iki spesialisasi. Lagu indie. aku terus eling lambemu ngene nang. Engko sesera gak? Oh gak apa aku malah banyu gah aku. Paling apa? Aku nggo tisu kok. Oh iya gue tisu gak apa-apa. Nyanyi lagune cah nom-nom, Mbak. Lah apa iso? Iso iki modern lho iki. Iki biasane vokal samproh lho iki. Lah kene nek mau trimo kaya kowe pengajian, aku iki guru ngaji Ngaji. Iki teko ikrok siji. Kowe kok. Ya Mbak ya. Iki termasuk akeh lho.
kadung seneng. Cikroke sombong. Lho kowe teko apa kowe? Lho kowe teko apa? Aku teko ngarep bali. Lho. Ora wani mbek kiai ya. Tuwa ru. Ora apa-apa nggo pengalaman. Tangane koyo remplas. Lah, nggo Sepurane cah bagus Nah. karo Allah sayang. Syukur. Mesakne. Alah. Ger. Mesakne bocah koyo ngene. Baguse pitung bocah kok kuwi. Ya pira-pira lupute mbok lho ya Le Iya, ya. kenapa-napa? Sepurane sing Kakeh ya Le. Isap. sepurane Iya. sing akeh. Kowe engko ndang presakno lho ngono kuwi. Iki jelas bongko aku. Dek bangko gino. Jan wong iki geblakmu ya, Mek. Kena Bangko gino ora apa-apa. Nah, posisi kaya ngono ki kok gak gelem sing ngene-ngene iki lho. Aku terus mbayangno tekan ndi. Se original. Nah, Kowe ngerti, aku ditemplekno plek ngene. Iso kaya taplak. Wis enek apa belas. Bane, bapak-bapak, ibu. Ha iki. Nenek. masa tangannya terus nenek-nenek gini. Ha terus lemes to kok ya. Oh iya. Iya. Pekan nih, pekan. Heh? Pek. Gak iso tak tambahi 700. Wong loro aku ngatasi kok. Wih, suarane kok Mister Mendem jajal. Heeh. Mister mendem iki. Anu mendem wedokan. Mendem wedokane apik, heeh. Mendem wedokan le. Lah, Mboke gampang. kan wis tuwek. Wis tuwek. Lah ya nek gandang dindemi malah repot. mentem itu anakku. Lah ya kowe mendem dhisik. Dadi wong tuwek iki nek kadung umur kaya ngene ndang ngono. Kok nek bar dindem ndang ndem. Ini kira lagu duet ya, Pak ya? Heeh, Duet, ya. duet. Duet, Mas. Anu nadanya sak pinten? Lah ya wis kuwi. D minor. Lah halah kok di minor ae. Iki mbok apa? Bisa mbok ubet, mbok. Aja tong Uger nek iki. dilungup tenan. Nek dilungup. Mboke Oh, mboke Tarsan kuwi. Kok mboke Tarsan? Deleke karo mboke Tarsan. Berarti kuwi sing nembang Tarsan. Aku njaluk dikawinke. Nah, dapuke tuwa tenan. Mboke gak kopek. Ora usah bengak-bengok sing alon-alon le. Tukul anu tulung tukokno kembang. Kembang. Meh gitu iki. Bang. Watuke wis nyiklik. Meh matamu no. Wow, kata-kata mutiara. Mutiara jasmu kuwi. Wong mata-matane kancane mutiara. Nek matami bojo Bojone negara. matamu. Nek teng mriki matamu. Samono. Ngolali. Gak iki jek original Kaken PPO. Karo Ya, apik kram. suarane. Kram. Kram. Mosok goro anu kram. Lambene sing ngene. Iki nek cara Bojonegoro ligaten. Lihat. Oh iya, lihatin. sapa Suarane nak wong gak ngerti kaya SMP. Sampai cek num. Tak dintang, tak dinta, tak dinting, tak dinta, dinta, dinting, tak dinta, dinta, dinting, dang, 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 dang. Kok ya cek iso ngene ya? original 3 tahun dek. Alah, alah, aku pineh. Sakiki aku. Iya, Aku kok no. kowe? Aku gak iso, Mas. genten Roma ora iso mudhun nek meneh gak iso Wis teko kono musik. Le. Sing, ayo. Sing penting ana nyawane. Yo, ha, bisa lah mana karo. Kowe iki nyapa to, Sus? Kok wong kancane. Kowe iki ora kene latu. latah kok lantung. Lah iya. Yuk. ora kok Ya. Jalan. Yo ngene iki lho. Gotong. ayo
Iki arang-arang metu lho. Balekne Mas, Trayah ini setruk. Balik. Balekne. Tak buat roti ilate. Balekne kono lho, balekne. Nyapa lho Mas? Lapo? Sapa Seneng? Yan? Gembira we. Gembira dengkulmu. Oleh vitamin. Vitamin apa to? Lagi mau? Gizi lho MBG. Mambu ultrasilin to model. Ultrasilin. Ora wing. Mosok to? Iya ora to. Enggak. Matur nuwun nggih Bu nggih. Wis bar. Urung bar. Urung bar kok kowe iki yo ngawur ae urung bar. Mas lungguh. Enggak. Senarak enggak. Engko nek kesuwen gulung engko lungguh sing ora. Ngesakno. Nggih, Wis aja ceklimik. Sik ngene pempesan lho, Sik. Ora gampang wong cecutukan. Yo, ngaploki wong. Wis lungguh barang kok ya, Cek. Pun Mbah Nuti pun. Heeh wis bengi. Saiki ndang bobok sesuk makan mentok ya. Bebek. Pakai presker. Presker mbek gak pagelinu. Angger usia-usia sakmono nek presker karo dhuwit tik. Lagune rong bar lho mau. Dibarni to paling ora. Aja wis. Lah suwe engko nganu engko. Malah gulung nek kene dadi gawe engko. Malah nyuntikna awakmu engko. Nah, Tanggung jawab ora? Lho, lah 200 wis kalong mau. Masa jek kon nyuntikno kono piring.